Bismillahirrahmanirrahim. Pasunan ulan pira-pira sunai wudu air wudu itu kesudu iku asratu asya ana 10 pira-pira suci. Wafi batin masil manjalan kota dalam sebagian telo dan kitab matan asri solin tawa asri solin maknani 10 pira-pira berketi. Rupane atas matu maca basmalah awalahu ing dalam kawitan undu wa aqalun tayla kite tasmiyah iku bismillah lafaz bismillah. Wa kamaluhan tayla sempurnane tasmiyah iku bismillahirrahmanirrahim lafaz bismillahirrahmanirrahim. Fentara mongko lamun tinggal sapa mutawada tasmiyah maca basmalah awalahu ing dalam kawitan undu atau mengkonekan sapa mutawadhi biarkan tasmiyah fi asnaihi dalam tengah-tengah wudu. Fan faraga mongko lamun rampung sapa mutawadhi minal wudu sange wudu lam yanti mongko ora nekan sapa mutawadhi biarkan tasmiyah wa ghusl kafalan lan basa pepek loro ilal qain itu mongko maneh pagelan loro. Qabalal madati ing dalem sadurunge kekemu wae sulumalan basu sapa mutawadhi ing kafen. Selasan kan kafen telu intara dalam meter sapa mutawadhi fitur rima ing dalem sucine kafen. Qabala itu halima ing dalem sadurunge majengake kafen alena ing wada al musamilu kang mangku alama ing sebanyu dunal kulatane kang saneme kurah rampulah fa in lam yasiluma mongko lamun ora basu sapa mutawadhi kurha mongko den makruhake lahu ketemu mutawadhi apa konsuman dalam mangke kafen. Filina ing dalam wadawa intaya kana lan lamun yakin sapa mutawadhi tu rauma ing sucine kafen lam yukurah mengkora dan makurake lahu ketemu mutawadhi apa konsuman dalam make kafen kalman madatolan kekemu ba'da ghusl kafen ing dalam sause kekemu waisulan hasil apa asal sunate asal sunafiya ing dalam madbado bida halil maikal manjingake banyu fil fami ing dalam tutuk sawan iku pada uga adarau utawi yen ngubungake sapa mutawadhi ing mak fi ing dalam fami wa majaulan ngalepes sapa mutawadhi ing mak amlau utawa ara maca kan utawa mengko lamun ngarapaken sapa mutawadhi alak maling sempurna majau mengko ngalepes sapa mutawadhi ing mak Alin sakulan sak padal matmata ing dalam sause kekemal waisulan hasil apa asul sunate al sunnah fi ing dalam istinsak bida halil maikal manjingake banyu fil anfi ing dalam irung sawan iku pada uga jadaba utawi ento nyerot banyu maring nyerot sapa mutawadhi ing mak binafasilan ambane mutawadhi ila khaya simi tu moko maring janur irung mutawadhi manasara ngabresake sapa mutawadhi ing mak amla utawa aran nasara fero utama kala ngarapaken sapa mutawadhi alak maling ing luwih sempurna nasara mongko ngabresake sapa mutawadhi ing mak fal mubalaghatul antai mubalagha iku matalu batun kang disunake fil matmadati ing dalam kekemu wali sinsaklan isinsak wal jamulan utawi ngumpulake penal matmadati ing dalam antaran kekemu wali sinsaklan sak bisa lasi goreng kan telu pira-pira cawaan nyata matmadu kang ngakemu sapa mutawadhi min kulin saking saben suci minha saking salah huruf summa yastansiku nuli insi sapa mutawadhi iku afdalul utama minal fasiliti demang sange misah bayin hame dalam antarane matmadu wa isinsak pemasuk jami rasilan sekabehane sira wa fi badin saing matni lan kota dalam sepentolo dan kematan wasya brosi bil masih utawi wasya brosi bil wasi maknane wasya brosi lan ngeratake sira bil masih ngusap ama masubat rasul ana penutai mesti sakabehane sira iku wajib mangka wajib kama kaya perkara sapa kang sing apa mah walau lam yurid lan lamun orang ngarapaken sapa mutawadhi nas ama ing nyepet perkara ala rasihi kang tetep ing atase sira mutawadhi min imamatin sange serpan wanah wihalan sepadan imamah kamala mangka nyempurnake sapa mutawadhi bil masih kang ngusap alaiha ngatasi imamah wa masu jamil utunaine lan sakabehane kuping loro rupane dhewe menjobane utunan wa batini malan jarone udan biman kan banyu jaditin kang anyar ayo gori balari tegese sak liyane teles-teles sirah wa sunatan ta sunah fi kafiyat masih ima ing dalam tata carane ngusap utunan iku ayu to elayen to manyake sapa mutawadhi musabatahi ing driji pinuduh loro mutawadhi fi sama khayi ing dalam bolongan kuping loro mutawadhi wa yudirahu malan ngubengake sapa mutawadhi ing musabate alamati fi ngatas lebih tempatin kuming wa yumiral ngalakai sapa mutawadhi ibahamahi ing jabalan lorone mutawadhi ala duhrima ing atase jaban udunan wa summa yulsikon nuli nomake sapa mutawadhi kafaihi ing epek loro mutawadhi wa humalan halu ta kafai mablulatane kang den telesi iku mablulatane kang den telesi biludunane kang kuping loro istidaron koron amre mertalake wa talu liyati lan nyelan jenggot alkasate kang ketel bimu salah satu kelawan sakan tetet telu ngarajul sang lanang amaliyata rajul ana pun utahe jenggote wong lanang alhafifatu kang tipis waliya tumralti lan jenggote wong wadon nahun salah bapak puris iku wajib mengko ajab apa taluhan nyelan-nyelani liya rajul afifa waliya tumra wa unsa kae fetulan tata carane tahlik kaya dalan yen teman
yen to pajengake sapa rajul wong lanang asabi'un pira-pira jajaran mutawatir min aswali lihati saking luwih isore jenggot wa tahlilu asabil yadani lan nyela-nyeli pira-pira drijine tangan loro wala jalan sing keloro in masalah lamun tumeka apa mau banyu ilaiha maring asabe min kowe ditalin sing tanpa nyela-nyelani fa lam yasil mongko lamun ala tumeka apa mak ila biang yang kelan tahlil ka asabi ka pira-pira driji al multafati kang klet wajib mongko wajib apa tahlilu nyela-nyelani asabe wa lam yata'al lamun ora tatika pangapa tahlilu nyela-nyelani asabe lil dihamya krana klet asabe haram mongko haram apa fasku ambeng asabe li tali krana nyela-nyelani wa kaifiyatu tahlil yadene lan tata carane nyela-nyelani tang loro iku pitas biki kelan ngampurancang wari jalan sekeloro bi ayat kang yen to ngawit sapa wong bien siriati kan jentikane tangane wong alisra kang kiwa pinaswali rijili sangke luwih sare jenggot mubetadian hale wong kang ngawiti bien siri rijili kan jentikan sekel alimna kang tengen khotiman hale wong kang mungkasi bien siri alisra kan jentikan kang kiwa wata kok timbul yumnalan dingenaken kang temin nyadai tangan loro mutawatir wari jalan sekeloro mutawatir ala sulalang akhir kakang kiwa midhum mas sangking ya teh wari jalaya amal udwane ana pun utai anggota loro ala dirupane al udwan yasulu kang gampang apa waslu mambasu al udwan an hale barang kal khata ini koe pipi loro fala yuqadamu mongko ora den dinginake apa lae manuk kang tengen min huma sangke khoten bali tahirone balik dan suciake apa khoten dafatan kan amban wahidatan kan siji wa takara lan untuk sapa musannif sunniyata tasil suluti sunang kapentolin anggota al masuli kan den basuh wal mamsui dan usap fi qali en dalam ngendikane ka musannif rupane wa taharatu salah-salasan dawa taharatu salasan maknane wa taharatu lan suci salasan kan kelawan kaping 3 salasan kelan kaping 3 wa bi ba'dun sairan iku ketan en dalam sepen tulodo waktu klaru utawi dawa waktu rono maknane bulan baleni elil maksule tegese maring perkara kan den basuh wal mamsulan perkara kan den usap wal melatulan tai molah wae baru lan den gawe tetemungake anha sangke molah apa pita tepi kan dawa tetapuk maknane nuli-nuli waya lan tai molah iku alayah sulayan to arah hasil final udwane ing dalam antarane anggota loro apa tafrikun pisah kasturun kang suwi balik taharub balik dan secake apa ala dua anggota batal uti ing dalam sause anggota bae sulaya jifu lan sikarane ora garing apa maksud perkara kan den basuh kabala ing dalam sadurunge udwi mangat dalih hawi sertane mejonane hawa wal mizati lan tak tempetan si awak wa zaman lan zaman wa salasan entane kon ngaping tulun sapa mentale faliti baru mengko den wilang-wilang mengko tawe kan den wilang-wilang iku li akhir qaslatin maring akhir basuhan wa inama tunda pulane pisan den sunake apa mualaf fi ghairi wudu sabidarari ing dalam saliyane wudune sabidara ama huwa ana pun dai sabidara iku fal matu mongko utahe malah iku wajib fi haqqi dalam haqqi sabidara wa bagi lan tatpil wudu maring wudu apa sunan pira persona ukhra kang oleh madkuratan kan disebutake fil mutawalati ing dalam pira-pira kitab kang den dawak-dawake keterangane wasunan wa el wudu ya asyratu asya fi ba'din usul masnya asyuri solian atas mata awal wa qala bismillah wa kamalu bismillahirrahmanirrahim dan beberapa sunnah wudu itu ada 10 perkara dan pada sebaran di sekitar matan itu menggunakan lafaz asyuri solian bukan menggunakan lafaz asyratu asya yakni membaca bismillah pada wudu dan minimal itu membaca bismillah dan lebih sempurnanya membaca bismillahirrahmanirrahim fa in taraka bismillah wa tabiha fi asna'i fa in faraga min al-wudu lam ya'ti biha maka jika mutawaddi meninggalkan membaca basmalah pada awal wudu maka disunahkan membacanya pada tengah-tengah wudu. Maka jika mutawaddi itu sudah selesai dari wudunya maka tidak disunahkan membacanya. Wa qaslu kafani ilal qaini qabla al madati wa suluma salasan taratata fiturima qabla ida khalima ina alam samila alama intunal qulata ini. Dan membasuh kedua telapak tangan sampai pergelangan sebelum berkumur dan membasuh kafain secara 3 kali jika mutawaddi itu ragu pada kesuciannya sebelum memasukkannya pada wadah yang mencakup atas air kurang dari 2 kula. Fa illam yasuluma kuliah lahu ghamsuma fil ina'i wa anta yaqanatu rama lam yurqalahu ghamsuma. Maka jika mutawaddi tidak membasuh kafain maka dimakruhkan baginya mencelupkannya pada wadah dan jika mutawaddi itu yakin pada kesuciannya maka tidak dimakruhkan baginya mencelupkannya. Wal madatu pada ghusl kafani wa sulusuna fiha bidakhalil ma'i fil fami sawa'un tarawu fihi macawu amla fitna rotak alakmala macawu dan berkumur setelah membasuh kedua telapak tangan dan kesunahan ini bisa didapat dengan memasukkan air pada mulut baik memutarkannya kemudian meludahkannya atau tidak maka jika mutawaddi itu ingin yang lebih sempurna maka meludahkannya
Walin saku batal madmadoti wa isul aslu sunnah bi tahalil ma'i fil anfi saun jatabawi binafasihi ila khayasimihi wa nasaru amla fenurata al-akmala nasaruhu. Dan istinsak setelah berkumur, dan kesunahan ini bisa didapat dengan memasukkan air pada hidung, baik menghirup dengan nafasnya sampai rongga hidung dan mengeluarkannya atau tidak. Maka jika mutawaddi inginnya lebih sempurna, maka mengeluarkannya. Wal mubalaghatu matlubatun fil madmadati wal istinsaki. Dan mubalaghah itu disunahkan pada berkumur dan istinsak. Wal jamu bainal madmadati wal istinsaki bisa lasi hurufin yatamadmadu min kulin minha summa istansiku afdalu minal fasli bainahuma. Dan mengumpulkan antara madmadah dan istinsak dengan 3 ambilan air, yakni berkumur kemudian istinsak, itu lebih utama daripada memisahnya. Wa masu jamir ra'si wa fi batin sayil masni wastiabu ra'si bil mashi. Dan mengusap seluruh kepala, dan pada sebagian dari kitab matan itu menggunakan lafaz wastiabu ra'si bil mashi. Amma masu bati ra'si fajibu kama sabaka walau lam yurud naz'ama ala ra'si min imatin wa nabiya kamala bil mashi alaiha. Dan jika ada pun mengusap sebagian kepala maka itu wajib seperti yang sudah diterangkan. Dan jika mutawaddi itu tidak ingin melepas perkara yang ada pada kepalanya seperti serban dan sejenisnya, maka menyempurnakannya dengan mengusapnya. Wa masu jamil utunaini tohirima wa batinima bima'in jadidin al-ghairi bari roksi. Dan mengusap seluruh kedua telinga, yakni luarnya dan dalamnya, dengan air yang baru, bukan air yang digunakan untuk membasahi kepala. Wa sunnatu fi kaifi masihima Wasunatu fi kaifati masihima ayat ila musabatai ila musabatai fi samakhahi wa itroma alal matifi. Dan sunnah pada tata cara mengusapnya itu seseorang memasukkan jari telunjuknya pada lubang telinga dan memutarkannya atas lempit-lempitannya telinga. Wa yumira ibahamahi ala duhirima summa yulsika kafai wa huma mublatani bil udunani istidaron. Dan menjalankan kedua ibu jari atas luarnya telinga, kemudian mempertemukan kedua telapak tangan yang basah dengan kedua telinga karena untuk memastikan. Wadalili yati ala kasati bimusala zati minarajuli. Dan menyelani jenggot yang lebat dari orang laki-laki. Amaliyatul rajuli al-fifati waliyatul Amaliyatul rajuli al-fifati waliyamiru wa hunsa wajibu taliluha. Adapun jenggotnya orang laki-laki yang tipis dan jenggotnya orang perempuan dan dosa, maka itu wajib menyelainya. Wa kaifatua dalam rajulu asabi'ahu naswali lihati. Dan tata cara menyelai itu seseorang memasukkan beberapa jarinya dari lebih bawahnya jenggot. Wa talilu asabil yadaini wa rijlaini in wasala al-ma'u ilaiha min ghairi talilin. Fa'ilam yasil ila bihi kala sabi al-multafati wajabat taliluha. Dan menyelani jari-jari kedua tangan dan kedua kaki jika air itu sampai kepadanya dari tanpa menyelaninya. Maka jika air itu tidak sampai kepadanya kecuali dengan menyelaninya seperti jari-jari yang melekat, maka wajib menyelaninya. Fa'ilam ta'ata talilul tihamil harama fasquali tahlili. Dan jika susah untuk menyelaninya karena kelitnya beberapa jari, maka haram merobeknya karena untuk menyelaninya. Pakai kedua tahlilul yadaini bitasbiki wal rijlaini bi ayat ta'abin siriyati al-yusra min asfali rijli. Dan tata cara menyelani itu kedua tangan itu dengan tasbih, dan kedua kaki jika seorang itu memulainya dengan jari kelingking tangan yang kiri dari kaki bagian bawah. Mubtadi'an bin sirri al-yumna khatiman bin sirri al-yusra. Seorang memulainya dengan jari kelingking kaki yang kanan dan mengakhirinya dengan jari kelingking yang kiri. Wa taqaddimul yumna min yadayhi wa rijlaihi al-yusra minhuma. Dan mendahulukan yang kanan dari kedua tangan dan kedua kaki dan mengakhirkan yang kiri. Amal udhani aladnya wasulu wa ma'an kal hadaini fala yuqaddamu al-aymanu minhuma balitarin taf'atan wahidatan. Adapun kedua anggota yang gampang membasuhnya bersamaan seperti kedua pipi, maka tidak disunahkan mendahulukan yang kanan, bahkan disucikan secara sekaligus. Wa taqaral musannifu sunnata taslusul udi al-mawsul wal mamsuhi fi qawlihi wa tahratu salasan wa fi batin sahih wa tiqraru alil mawsuli wal mamsuhi.
Dan Kiai Musani menyebutkan sunnah menikahkalikan anggota yang dibasuh dan diusap. Pada perkataannya wa taharatu salasan dan suci secara 3 kali. Dan pada semeradasi itu menggunakan lafaz atikraru, bukan menggunakan lafaz wa taharatu salasan, yakni membaca basmalah, yakni perkara yang dibasuh dan diusap. Wal maratu wa ya baru anha bitatabi'i wa hiya alla yahsula bainal udwani tafriqun kasirun baitul alutu batal uti baisul jifu al masulu qablahu ma'ad dalil hawa wal mizaji wa zamani. Dan mualah dan dikenal juga dengan lafaz tatabu itu tidak ada pisah yang lama antara kedua anggota, bahkan disucikan secara sekaligus, bahkan disucikan anggota setelah anggota dengan sekiranya anggota yang dibasuh itu tidak kering, yang dibasuh sebelumnya itu tidak kering bersama normalnya hawa, temperatur tubuh dan iklim. Wala salasa faliti baru liakhiri waslatin. Dan ketika mutawadik menikahkalikan anggota yang dibasuh, maka dibuat pedoman pada akhir basuhnya. Enak matun dabu al-matu fi ghairi wudhu sabidurrah. Dan sesungguhnya disunahkan mualah pada selain wudhunya sabidurrah. Amma huwa fal matu wajibatun fi aqihi wa baqi al-wudu'il sunanun ukhra madkuratun fil mutawalati. Adapun wudhunya sabidurrah maka mualah itu wajib pada haknya, dan masih ada beberapa sunnah wudhu yang disebutkan pada kitab yang panjang keterangannya.